Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul quddusus salam wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh afdhalul anam wa misbahud dalam wa 'ala alihi wa ashabihi ya nabiyil ulumi wal hikam. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim, subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Hadrotal kiram barong alim barong ulama alladzina hum barasatul anbiya dinangkung wonten ngarsanipun pengasuh masjid ingkang tansah minulya ingkang tansah kita sedaya cadung donga saha barokah ngilmunipun wonten ngarsanipun kepala desa sak pengembating projo ingkang tansah minulya ingkang kula hormati segenap panitia peringatan Hari Besar Islam Misra lan Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sepuh mimahanem hadirin hadirat sedaya pemuda-pemudi Ansor Fatayat Nahdiyin Nahdiyat kanca banser sedaya kemawon mboten kula wiji-wiji rahimakumullah. Amin, Bu. Sesarengan monggo kita direaken ngalembono meji syukur wonten ngarsanipun Allah kanthi tahmid sareng alhamdulillahirabbil alamin. Dalam menikau kita sedaya dadi paringi panjang umur menangi bulan Rajab malih ngene mengki moga-moga umur panjang ingkang manfaat, umur panjang ingkang barokah, barokah umuripun, barokah rezekinipun, barokah putra payahipun. Arep ngaji moga tambah ngilmune, tambah bagus akhlake, mantep ngibadahe, kasembadan dongane, selamat dunia akhirate. Amin Allahumma. Amin. Disyukuri di samping panjang umur dalu niki ya waras ya sehat. Ngene bengi. Ya sehat ya waras. Ya kadang-kadang ana wong waras ora sehat, ana sing sehat ora waras. Ya Allah. Heeh, waras sehat dinikmati bareng-bareng ngene bengi. Mulane ana tetembungan kaya madang enak karo enak madang milih endi. Maning-maning enak mangan karo mangan enak milih endi? Milih enak mangan berarti ya waras ya sehat. Iwak nduk pirang-pirang to ngorawi ora sehat jadi pangan ya ora enak. Ya semoga-moga waras sehate ya sing berkah manfaat Allahumma. Amin. Kulo dinten sendal seminggu niki, kulo dinten seminggu niki, kulo nembe niki mangkat ngaji. Sebab kulo wingi kecemplung jurang. Nggih, kulo ngaji teng daerah Giri Tirta, mobile mboten dugi mriko. Kulo dijemput ngangge motor, dalan setapak jengking dilebokaken mawon nglundung. Lah nggawa kiai kok dipadakaken karo nggawa kerambil. Nggih. Ya alhamdulillah bisa kumpul karo jenengan dalu niki bareng-bareng silaturahim kene apa nggih? Ya silaturahim manfaatnya ya gedhe, siji berkah umure pimpindo akeh rezekine Allahumma. Niku kula wis mraktekaken nek wong gelem silaturahim niku rezekine tambah akeh kula pun praktek. Nggih anake kula nggih cilik-cilik papan niku tegawa silaturahim badan uni duit kabeh. Tekan ngomah sing seneng ibune. Ngene mat nang kene kok ilang. Ngene disimpen nang ibune menawet. Malah kok kondangan. Wis. Moga-moga panjang umur sehat berkah. Allahumma. Disyukuri maning di samping para sehat kumpul ngaji bareng tembungannya ping ngaji pengaosan gini bangi amalan pe seselan eng dasare aos akhiran an dadine
pengaosan karepe ya sing lah sing aos jeneng ngerti aos lawane nopo oh gabuk ya karepe dadi wong urip ya sing aos ora beda karo gabah wong kene ngerti lumbung iya gabah asale aos nang lumbung diciot, ditandur, disebar, diregadi, diemes, diorea, diwatun, terus metu owoe, aos, temungkul, dierit, wong gabah manut, dierit bali menglumbung maning, wong gabah, aos, manut, karo karpet sing nan. Ya, gabah ya nasing orang manut, ditandur ya metu, ya tukul, metu godonge, terus mungkul, orang nana ing sine, gabuk, jebrak, dierit ya di bleduk, menungsan jebrak ya di. Bahas pengaosan. Orang beda karo batak, batak asalnya kang lemah, diolah, dititak, diringaken, dipepe, garing. Hei batak, kono tek tumpuk, tek bakar, manut, ora tugel, ora teluk, tek tatam pinggir dalan, regane anu batak manut, ora tugel, regane larang. Gino pengge? Iya, batak sing ora manut, diobang kok tugel dadi teluk, ontalaken gini, tindas truk. Wong nek ora manut ya ditindas. Siapa sih ngomong? Semoga-moga selamat kabeh. Amin Allahumma. Maning pengaosan terus diarani pengajian. Dene nek ngaji sanga karo sid. Jumlahe sedo, sedoso bilangan gen. Nah, dadi nek ana wong Islam ora ngaji berarti wong Islam sing ora. Yang ono dikasih jawab. Ora genep wong Islam pada karo wong gemblung ki wedo. Sing dikarepaken dadi genep ya selamat dunia, selamat akhirat. Bejen dunia beja akhirat. Umay kinclong, lantene melong, bojone moblong, ibadahnya ora tahu bol. Ya ngaji ngatur jiwa, bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia raya. Nggih, sehingga bangun jiwa ya kur loro iman karo takwa ki arep ngaji bareng moga-moga iman takwane meningkat. Amin Allahumma. Disyukuri marah sehat, anak tetap iman islame ihsane, moga-moga akhir hayat tekan akhir urip husnul khotimah. Allahumma. Bun, jenengan dadi wong beton sing gede syukur e, Bu. Eh, biyen lagi prawan jenengan mikir kaya iki. Ya Allah, ngesek bojoku kaya apa ya? Mikir bojone kaya apa lah siki bojone kok dhuwur alhamdulillah. Iya bojo dhuwur akeh berkat ora kepangan meme tekan payon. Nggih bojone ndep cilik petukel kaya bekel. Sire tiba menglongan merobol ora kejedot. Bojone lemu banget ya disyukuri wong bojo lemu alhamdulillah wayah adem kenangku kasuran. Kasur sing bisa ngantut bas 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 bas. Bojone kaya gering ya nak hikmahe ngirit bahan. Dongnya patang meter, rong meter cukup. Bojone kok dempis banget. Insya Allah awet urip asale metune angin itir-itir. Kabeh kan nawang pangate, gini apa nggih? Ya, wis disyukuri. Sholawat sholawat salam mugi tansah katur konjuk. Wonten ngarso junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sedaya umatipun mugi-mugi umat ingkang pikantuk sapangat pitulunganipun benjing wonten ing dinten kiamat. Amin Allahumma amin. Ingkang kaping 3 timbalanipun panitia ngriki Kapolri ngaji bareng-bareng karo jenengan nggih napa nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna 'alahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sedurunge
Kanjeng Nabi Isra Mi'raj, Isra ke tindak, Mi'raj munggah. Sedurunge Kanjeng Nabi Isra Mi'raj kan lebih dhisik Kanjeng Nabi dioperasi. Sing operasi malaikat loro Jibril Mikail. Malaikat Jibril lan Mikail. Dioperasi ke sengendi, ke setenggok tekan puser. Apakah Kanjeng Nabi mriyang dioperasi? Ya mboten. Napa Kanjeng Nabi duwe penyakit dioperasi? Ya ora. Sing duwe penyakit yang karo rika. Penyakit apa? Penyakit ati. Rupane apa? Iri, dreng. Pam. Som. Duwe penyakit ati sing mereka kan ngamale ora bisa diterima karo Gusti. Iri drengki, tanggane oli rezeki akeh ora seneng, dilalah tokone laris ya nang wong ora seneng ngomong nang ngene tanggane. Titeni yo titeni, wong agek kerjekane ya kaya-kaya. Deleng wong biar gelem. Ngesuk titeni ngger tokone dibobol maling teni kapok. Kuwi lagu-lagu kaya kuwi nang ngaring daerah kene anu ana apa ora ya? Wis. Moga-moga ateni atine selamat. Allahumma iri drengki ngujub. Ngujub siapa? Ngujub niku penyakit ati. Penyakite wong ahli ibadah. Emut setan goda menungsa nganggo barang elek ora kena, digoda nganggo barang apik. Contone atine ngomong atine wong seneng kae sing rutin jamangan kan kerenyang. Nek nyong ora jamangan kenapa darah mangkat. Rumangsane ibadahe apik dewek. Urung ngerti diterima apa mula kowe ya penyakit ati nyujub sungat takabur riya pamer pamer nek pamer tang ati tekan lesan metu suarane sing krungu karepe kon ngalem contone anu musala apik masjid apik aparika melu urun biyen yo iya melu urun wong kalah semana bapak kok urunan 3 juta jenengan sih, ih bapakku mending keramik be bapakku kabeng. Pamer ganjarane indang, ora beda karo entut. Entut mambune mengendengin di wujudnya nyerana nawis dumen wong kene ngentut blondo. Dadi wong pamer pada karo entut. Ini penyakit hati, sombong. Penyakit sombong, sombong niku ngaku nik awake lebih segalane. Gue penyakit kayak gue biasa nempel nang wong sugih. Penyakit sombong biasanya nempel nang wong sugih. Wong sugih sombong, elek, elek maning melarat sombong. Wis gering petata pedini gablegora. Mula Kanjeng Nabi dioperasi, dicuceni, tapi Kanjeng Nabi maksum, Kanjeng Nabi ora ndek dosa, Kanjeng Nabi ora ndek maksiat, mboten gadah penyakit. Sami sing dioperasi diingseni papat, ngilmu iman Islam ihsan apa? Ngilmu iman Islam ihsan. Dilebetaken, ditangkerbaken maning. Disabet nganggo suwiwine malaikat Jibril langsung garing. Dunya urung ana operasi Kanjeng Nabi uwis di ya saking tirune saking waskitone wong jawang kene ya pada tiru di kapan ana wong degawe nyepiti mantu ya pada ngipa, ya pada ngoperasi sing dioperasi udu wonge pitike nyembelih jago pitik jengger jengger jago bulune dibeduli bersih terus dibedel ke setelingar tekan silit buri ususnya ditokaken beleknya diguang masane nek ora diguang pahit. Karena si ngomong, ngai berarti kerja ini tau mangan belek. Nggih. Sami sing beleke diguang, ditangkerbaken maning bekas bedelane, ditangkerbaken maning endah sepitik lebokaken meng bekas bedelan, sikile lorone tekuk meng dhuwur lebokaken jangan jenengane ingkung, barang mateng jenane rasul dan ngene esi ana ora kaya. Ya, nyong jenan kabeh iki agi dioperasi lewat apa? Lewat pengajian. Lakon sing ora bener diguang, diingseni ngelmu. Nek wis ana ilmune cara pitik endase lebokaken meng bekas bedelan. Nek wong wis ana ilmune sirahe sing bisa ndeleng maring awake dhewek. Dadi wong urip sing gedhe rumangsane aja kegeden rumasa. Mulane ingkung gret raka kenjungkir. Wong nek wis ana ilmune gelem sujud nglakoni sol.
Oh, berarti ingkung ya apik ya. Apik banget yakin ingkung. Nyong bener ngerti pengajian ingkung siki yakin. Tapi sayang bapakku ngingkung orang sembayang. Gue sejarah ingkung asalnya mula-mula peristiwa Isra. Sebab analati asra bingat tinggi lainang. Sapi cakan jenah video operasi katindak no Isra Mi'raj, Isra tindak Mi'raj munggah mawi dikanteni nunggang buruk. Ana sing takon. Anu Pak Kiai kalau nyewon pirsong lebang Gusti Allah kan saged kun bayakun Kanjeng Nabi langsung tekan langit ki saged le kang kenging nopo sih Kanjeng Nabi mawi nunggang buruk. Buruk niku wasilah, buruk niku lantaran wong urip nang ari ngalam dunya kudu ana lantaran. Nek ora ana lantaran nek ora dadi ora ana nebot cah lahir langsung pinter, nek ora dilantari ngaji sekolah ya ora. Orang nana bocah lahir kang petenge wong wadon nek ora dilantari karo sehingga ana pengantin anyar sing lanang nang kanang ngadang-ngadang sing wadon nang kanang ngadang-ngadang nyora dadi. Mula wabtahu ilaihil wasilah, mula buruk niku wasilah sebagai lantaran. Senajan to Kanjeng Nabi wong buruk hakikate orang melaku dewek wong anu dilakokaken karo Gusti. Ya iya Masjidil Haram tekan Masjidil Aqsa adoh banget tekan Sidratil Muntaha ngliwati langit pitu urung subuh wis tekan dunya wong ora mlaku dhewek dilakokaken karo Gusti. Contone menik menak dipaham. Monggo Yai. Pak nggih. Bapake miki masjid roti, dilalah rotine mabyur. Sake melompong. Lah mabyurane roti mlebu mengjero sak. Lah mengko kes pengajian kelambine dudari cantela kenang saka dilala nang saka ana barisan semut semut em labu mengjero sak wong nang jero sak anu ana remut kan. Lah ngesuke suk bapak yang mangkat nang Surabaya kes kene jam 5 tekan Surabaya jam 5 sore kes kana jam 5 sore langsung tekan kene jam 5 esuk sedina sewengi wis tekan Kebumen wis tekan Naring Banjar maning ngene mangke nang jero sak miki anu ana. Kes Surabaya kelambine copot cantela kenang saka semut metu pengumuman. Woi, kakang-kakang semut, pengumuman. Nyong sedina sewengi Kang Surabaya. Sebab semut mlebu mangjero sak digawe karo sing duwe klambi. Ora beda Kanjeng Nabi dilakokaken karo Gusti Allah sebab nunggang buruk. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan. Kanjeng Nabi dilakokaken karo Gusti Allah artine ora sapa benyong jenan kabeh wong urip ora ana daya apapun kejaba uli pitulungane Gusti Allah. Mula dadi wong urip sing sering sambat la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Ora ana daya kekuatan menungsa apapun kejaba uli pitulungane Gusti. Cara wayang nggih menungsa dilakokaken karo Gusti. Cara wayang lampu minungko kang dadi srengengene kelir putih minungko kang dadi langite gedebok kang dadi bumine wayang kang dadi menungsane dalang kang dadi Gusti Allah kotak minungko kang dadi kuburane di kapan ana wayang dilakokaken karo kaki dalang enteng lakone mlebu mengjero di kapan ana menungso dilakokaken karo Gusti Allah enteng kontrake mlebu meng kuburan apa maning sing tua-tua mripate celong kupinge bodong untune ompong wetenge ngelengkong sikile pengkrong dalam maning kari mlebu. Monggo monggo sing tua disit wong nyong esin nom. Tapi dalang seneng oh menung sambil ora nono yen saiki dadi ono besok maning bakal ora nono podo bali maring rahmat enteng kontrake wayang mlebu meng
Enteng kontrake menungso mlebu meng mengguburan menungsa karo wayang isi main wayang wayang lanang wadon lebokaken kotak urung tumun ana wayang meteng. Menungsa lebok nang kamar teling bulan ya wis sambat. Kayak iya Mas. Kayak iya banget yakin. Kayak iya kepriye? Munyel-munyel. Dodi apa? Iya. Nyong be ora M. Terus jeleh. Munyel-munyel jeleh. Iya. Terus lemes. Ripisan. Cara bayang bisa mlebu kotak, cara sindene nembang nggambarkan menungsa uwis rampung urip ukur ping. Ripisan nang dunyotan lami lamon sira tinimbalan soan ngarseneng pangeranne. Urip pisan ora sapa bae kabeh ane bali sowan karo ngarsane Gusti. Mbesuk sira gedhubun sebab anak lan bondone rong tan iso den gawa mati ngamung amalira sajaga. Menungsa mbesuk mati man urip pisan dilandrat diitung nek wis mati ngamale diitung dihisab dilandrat ora sapa bae diitung ngamale sing akeh-ake getun menyesal uli menyesal ngamale soleh ora akeh kakean dosa kakean luput kakean maksiat. Iki iki padha ngaji moga-moga dadi ngilmu sing manfaat sing barokah semangat ngibadah men ora getun amin Allahumma mungkin ngerti getun menyesal yang jawab getun menyesal ya ketemu buri tapi nyong tahu benang ibu getun ketemu ngarep bang meteng nun siap meteng meteng maning sing lanang domai baik iya jadi maning. Kepriye? Dadi maning. Dadi maning. Lah wong dadi ngomong. Lah kon ngapa kena? Ya diterus nak. Anak meteng kok protes. Sing mereka kan ora getun ke telu sedekah ja. Ngilmu sing man. Dongane anak sing sol. Nyong rika kabeh padan duwe anak moga-moga sing soleh-soleh kah. Amin. Wong tua mati gelem padan dongak na amin Allahumma. Amin. Kepen anak soleh bu? Amin. Dicontoni kaya babon pitik wadon kesti kawini setengah bulan karo jago ngodet papan jeruk empuk petarangan dekem ngeten. Metune nopo metune? Endok bunder dening ora pada kok bunder-bunder babone langsung tulung ora cocok ora cocok ora cocok ora cocok ora cocok metu maning ya sambat ora cocok ora cocok ngontek telulas ora ana sing cocok terus dipuasani diangremi ora mangan ora ngombe ora turu nganti selikur dina lah selikur dina netes pada babone andeleng anake pada langsung babone syukuran gunjung-gunjung cocok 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 anggar anak kepengen sekolah ke dipuasani apa maning ibu dongane lebih tandes dongane lebih mustajab sebab kedadeane bocah 70% kang wong wadon sing 40% kang wong lanang. Bener wong wadon gue istilah putih-putih ya, wong lanang abang-abang ya. Sing ngandung siapa? Wong wadon, gini wong. Sing ngandung ya wong? Sing lahirakan ya wong? Sing nusoni? Sing ngumbai?
sing bopong sing nurokna wong wadon tekan pendidikan bahasa Arab apik ya wong. Iya, mulo anak kepengin soleh kok wong tuane terutama wong wadon gelem puasa, gelem muasani anake, gelem muasani wetone anake, insyaallah bocah nasibe diatur kepenak. Allahumma amin. Heeh. Aja kalah karo pitik. Nyatane menungsa karo pitik, awas menungsa apa awas pitik? Ala ya awas pitik, lah pitik matane nang samping pandang ngarep. Samping tapi kan perlu ngarep, lah menungsa mripate nang ngarep belek pe kepenyak. Kan ya. Anak soleh, anak soleh besok kang bin sami telungi mulo kaki opat dinen kang satungung rinolan bengi ojo leno ya rinten dalio ampun supe ending karo Gusti ya nang di papan sing ending kakine bewis manti-manti sore-sore ana putune nganggo sepatu. Wah, oh tunggu ah. Wah, agar pengendi pernah sikile dibuntel arep pengendi men. Anggo sepatu jare sikile dibuntel. Arep wong Jakarta ki yalah. Yalah. Ngeling. Moga-moga ra ana apa-apa. Wong garep lungan didongakna ra ana apa-apa. Seminggu balik lah, kok isi tau orang apa-apa ya balik. Nanti papan saya ngeling orang nalangan bilo jeng selamat. Allahumma bun tekan ngendi kemau ya. Subhanallah di asro wonten ing tindak perjalanan ipun kanjeng Nabi ya sampun dipun pirsoaken karo Allah pirang-pirang tanda tenger ngalamat kanjeng Nabi pirso nang perjalanan iku ana wong wadon mangani awake dhewek. Ana wong wadon mangani awake dhewek. Sapi sing dipangani daginge tukul maning, dipangani maning. Sinten iku wong wadon sing mangani awake dhewek? Wong wadon sing ora gelem nutupi ngorate. Zaman akhir wanita ilang birange ora isin ngeler ngorat merono mrene ngeler ngorat malah kanggo kebanggaan kanggo promosi nglarisake dagangan wadono yu dipoto katon pupune ora klemben ngetoke montok. Pamer tremos. Arep pamer cumplung. Lenggang-lenggang lakune digawe-gawe mesame semamerke lambe abange. Bu, men ora mangani awake dhewek ngorate ditutupi. Ibu-ibu ngerti jambu. Men jambune ora dipangan kampret tuliti brongsong. Ya iya wong badan kepen ora dikampreti ya di. Iya nek kampretnya nandur lah kampret dasa irung. Bu, mereka wong badan nek toko kerupuk milih eleran apa milih nang plastik rapet? Enak sing deler-eler apa enak sing rapet? Ya beda, wong badan sing deler-eler kalau sing rapet ya enak sing. Wis ngorate ditutupi. Menora mangani awake. Anjane Nabi pirsa maning. Ana wong wetenge gedhe banget ing sine ulah karo kalajengking. Sine niku wong wetenge gedhe ing sine ulah karo kalajengking wajib zakat tapi ora gelem. Sirae saja mbekaring. Mripate saterbang miring saterbang miring watonge sa gunung sumbing sikile sadamen garing watonge sa gunung sumbing sikile sadamen garing salat. Salatu
iki siji ana wong sing mangani awake sapa wong sapa wong wadon men ora dimangani ngorapet ngorate ditut ana miki manisin nomor-nomor gede betenge gede gede banget ingsine ulek karo kala wajib zakat tapi ora gelem. Moga-moga sampai saya ngaji jadi loman bandane berkah. Liyadullu liya khairu min yadi suflang. Tangan sing nang dhuwur sing apeh lebih apik daripada tangan sing nang ngisor sing nampani. Ho jenane biasanya milih nang dhuwur apa milih nang ngisor? Lakai malah ngisor dhuwur. Wong sedekah ya milih nang wong sedekah biasanya tangannya meg. Nek wong bakhil biasanya tangannya geg. Lah bayi mbiyen lagi cilik tangannya gegem apa megar? Gegem dadi nek wis tuwa gegem bae berarti gawan. semoga-moga banda sing ora jaban go muludan go yasinan go tahdidan dadi banda berkah amin. Mbok nek kenen yasinan. Diterusaken sing urung pandai yasinan tanggal pada medu mbok selek diyasinaken. Suratnya Yasin urung diwaca nek diwaca dadine yasinan tahlil urung diwaca nek diwaca dadine ya kantuk urung dinggo nek dinggo terus Kanjeng Nabi pirsa maneh kana wong wadon pentele dawa pentel kawer-kawer. Sinten niku pengen wadon sing pentele kawer-kawer? Wong wadon sing nusoni anake tanggane ora seizin karo sing lanang. Ya aring ke kidul kono ya. Kono kidul ndak anak lanang, kene lor ndak anak wadon. Ndilah kene anak wadon ditinggal pasar, mayane nusu urung bali. Kene sing ndak anak lanang dilalah momong juga anak bayi agi nangis. Ya Allah, bocah aja ditangis gue yang. Gue bocah kepengin nusu, ngane barengan ijen, ge ijen. Ijen barengan ge. Disusoni kene nak apa don sing disusoni. Gede dinusoni ngantek pareg, akhirnya gede dadi prawan. Anake dhewek gede dadi lah wong anu edek bola-bali weruh, dilalah ya ayu lumayan. Akhirnya demen. Barang demen dijabaken. Let setahun bar ijaban metu anak. Kek. 5 tahun kemudian 5 bulan kemudian anaknya mbrangkang. Lah anaknya nggih mbrangkangan, berarti putune ya. Iya. Berarti kan putune wong miki anak kene ya anak kene ya. Heeh, kene disusoni ya kene di oh, suwe gede terus akhirnya demen dijabakan kan dan jadi mantu ya setengah setahun metu anaknya berarti kan putu 5 bulan anaknya berangkang lah anaknya berarti putunya lagi berangkang sing tua sing tau nusoni kok ngomong kayak gini alhamdulillah tik kue jadi mantuku metu putune alhamdulillah tik kue gemenang gecilik tau tak susu ningin nyong kayaknya kue gemenang gecilik kue tak susu ningin nyong abis mati kue tik alhamdulillah siki jadi mantune metu putune alhamdulillah. Nikahe batal yung. Nikahe batal sebab tunggal. Iya tunggal suson. Kecuali nusoni kurang telung kenyutan. Mana mending? Kecuali uli nusoni kurang telung kenyutan. Contoh, agi pindok. Cepat. Napa jana wong nusoni nyerot pindok dicopot. Yang bok malang jempling. Nyemek ini ngomong lino soni ngantek barek nikah sebab tunggal mula nerik ada di wong wadon aja gampang no soni anaknya tanggal ne aja gampang no soni maring anaknya tanggal ne mending no soni maring.
Alah ngonor kasih jawab. Kanjeng Nabi perso maning, ana wong ngepruk sirahe dhewek. Sawi dite kepruk dade sirah maning. Kepruk dhewek maning. Sinten iku wong ngepruk sirahe dhewek? Wong Islam gegampang ninggal salat. Wong Islam gegampang ninggal salat, besok ngepruk sirahe. Mulane Rajaban diperingati nggih ngemutaken sing urung salat dadi gelem salat. Amin Allahumma. Sing-sing sholatnya cacatan, kadang sholat kadang ora, sawi sing ngaji jadi kemput limang waktu, Allahumma. Sing wingi limang waktu uru gelem berjamaah, sawi sing ngaji jadi gelem berjamaah, Allahumma. Sing jamaah mau ketambah ilmu jadi tambah istiqomah, Allahumma. Subhanalladzi asra bi abdihi laila. Jeng Nabi Isra Mi'raj ini dilakukan orang nang wayah awan, nang wayah bengi. Mungguwe Gusti Allah awan karo lebengi, awan karo bengi lebih utama bengi. Secara nalar, nek awan ake wong gawe maksiat, nek wayah bengi sing gawe maksiat agi padat. We kan ngaku. Iya. Nah mulo Imam Ghazali bengi kue miku ngendikane Imam Ghazali dibagi dadi telu. Sing sepertelon bengi go ndres Quran. Sing sepertelon bengi go turu. Sing sepertelon bengi akhir go tahajud. Bar maghrib tekan ngisa. Bar maghrib tekan jam 10 go ndres go bahas ngilmu. Jam 11 tekan jam 2 go turu. Jam telu tekan esuk go tahajud. Tapi sing akeh-akeh sewengi enteng go turu kabeh. Mapan turu jam pira? 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5. Turu wadung. Anu 4 likur. Ya, wadung kan sepertelone 4 likur. Iya benar. Bolo kan sepertelone 4 likur. Diriwayi ngumur karo Gusti Allah sewidak tahun sepertelone sewidak pira? 20. Berarti ini turu 20 tahun. Turu 20. Si ditambah awan besi ngatang-ngatang. Kan kaya-kaya umure enteng go. Mula jagone linjenengan padhang ngu jago ke asli nerika diundang kon ora turu kon eling zikir karo Gusti. Jam 1 bengi kluruk wis digugah kon ancang-ancang siap tahajud. Alqurulu eling karo Gusti tengah teluk kluruk maning. Alqurulu pitik ate ya kluruk alqurulu. Ana sing tahajud malah ana sing mukur ngetungu yuwi gedebong. Cewek ora mlebu omah nguyui bokek. Nasib, nasib lebihan nguyuh. Tahajud ke lamaran widadari, Kang. Semakin akeh tahajudnya akeh widadarine. Amin Allahumma. Iya, widadarine lamarane nggo tahajud. Sing jenenge widadari kiye? Nyong tau maca nang kitab e? Widadari niku makhluk pertamanan surga, makhluk pertamanan surga. Saumpama niki dunya ki peteng kabeh, wis ora ana lintang, ora ana lampu, peteng kabeh, ana widadari siji metu guyu keton untune siji, dunya padhang kabeh. Beda untune reka. Guyu pitik belunga. Mau ngompong sih. Masya Allah. Ini widadari lamarannya nganggo sholat sunat tahat. Wa minal laili patangan jan pingit nafila talak asa ayyab asa karabuka maqaman mahmudang.
jam siji bengi, jam tengah papa, tengah telu digugah maning. Alhamdulillah. Tahajud, lamaran widadari nganggo sholat sunat tahajud. Sing duwe widadari kaya miki wong lanang, lha wong wadon ora duwe widadari. Duwene widodoro. Sing wadon bakti karo sing lanang. Dasar sing lanang ahli ibadah, munggah swarga wajah yang ganteng bagus. Rika wong wadon pada kepen ketemu karo sing lanang nang swarga apa ora? Manut karo wong? Bakti karo wong? Aja pada sembrana karo wong? Kene kiai sing lentah ya makhluk makhluk. Sing berarti si lanang jadi santlap. Perintah-perintah kaya kiai. Ngelanang gede dhuwur kumise selengan di santap sing wadon kumise alum. Madang yang ora madang yang ana. Eh, karo jangan kangkung. Medebe ngeplok getak maning. Eling, buat arung mangan. Wong wadon ora galak biasane sing lanang gering. Yang orang ngarani bojone Rika gering Rika galak kuduk. Eh, bojone Rika gering anu lahiran ketiga ye. Manut karo wong sing dadi wong lanang eman karo wong wong wadon gaweane akeh ora keton yo ora tangi disit wong mesusi ngelibet masak ngombahi piring ya wong nyuci klambi ya wong nyapu joken ya wong ngedusi anak ya wong nyewoki anak ya wong nerokna anak ya wong nerokna bapak ya wong. Wong ramane pengiming gelem ngringik. Nyeluk gendong. Eh, sing lanang sing eman karo wong wadon, sing wadon ya sing pada bekti karo wong. Ya tengah papat jagone kluruk maning. Alkurulu. Sing tangi kaki-kaki sarunge nglinting pesing adan. Allah Akbar. Aluh akbar. Sing jambang ngomong rolas hilang sepunduh. Imame berewel sawu subuh bakum luruskan barisanmu. Ngelurus nakaro saka. Mau sawise ngaji ke dadi pada semangat jambang ae mlebu masjid amin allahumma. Subhanallazi asra bi'abdihi laylam laylam minal masjidil arami ilal masjidil aqsa. Jeng Nabi awal tindak ke Isra Mi'raj ke masjid sing dituju ya maring masjid. Wong nek kepengen bener selamat dunia akhirate ya sing sering-sering pada mlebu mang jero masjid. Artine salat berjamaah. Sing undang aja kaki-kaki, sing undang sing luwes, suarane pantes. Jadi gak pake lu pada mangkat. Ya lang salat. Sing adan sapa yuk apik banget yakin. Enyong dadi kepengin mangkat karo kepengin deleng bocah. Nggih. Ho. Ibune ya duwe dosa. Bapake ya duwe dosa. Kepengin dosane dilebur. Kepengin dosane diampura. Ana mlaku sing lebur dosa lan ana mlaku sing ngapurani dosa. Siji mlakune wong ngaji, ping pindho mlakune wong salat berjamaah. Semakin akeh jangkae, semakin akeh uli di ngapura dosane Allahumma. Amin. Oh, berarti ngaten iku kula umay edha karo masjid berarti ngencing kepengin jangkae akeh kula mubeng-mubeng disit. Pak Kiai wong kula umay adong. Lah kula nunggang montor. Lah gusala linggancar sih kepripun? Saben saubenge pentil. Dadi kes pentil tekan pentil sejangka. Terjamangan jadi indah sing ora kenal dadi kenal, sing kesepadu dadi rukun. Ibune ya tau padu karo bapake. Oh sering. Jujur temen wong kene ya.
nek wong wadon madoni wong lanang rata-rata kurang do. Nah kae ngomong jawabe kompak. Pancen orang kana orang kene wong wadon padalah, meh pada kowe pangerane duit nabine jerit. Duite akeh sandangane main dibonceng yen luwes. Menak pisan dimprahna duit ra dicekeli sandangan ra ditukokaken ya bonceng ya kaya pusri. Sepati yang selembreh anak kerebes kok tengah sengkleh. Ngomong kaya gue sing ngomong lah wong kontang sengkleh ben medek baik. Ya karuan wong anane bae kuwe. Ya enak kes padu ya kes ora akur karo sing lanang cek jambang rukun. Padu nang dalan nang sawah nang galang gluhuran gelem jambang rukun. Meras yuk. Lah waras-warasan padu mau kon waras. Rung waras. Luhur resi panas ngasar jejeri. Meras yuk. Mandan. Semandan waras, mandan. Maghrib jejeri. Meras yuk. Ya alhamdulillah. Ana waras ya waras sehat selaman ilang. Ibune ya mikir takone tau padu anger ke sepatu jek jamang aja rukun pak ayo duhuran jamang ambokane duhuran ngono ketemu iki kon jamang mau waktu nek nangis bisa ngomong aku begumun yakin rung jamang siki duhur rung siki ngurung ngomong baik jurung siki yang kok ngasar impuh. Ayo ngasar jamang ah mbok ae mau luhur ora. Wis medhedeg. Rung siki. Rung siki. Orang. Ngurung ngomong baik. Jurung siki yang kok maghrib. Impuh. Ayo maghrib jamang ah mbok ae wingi pengajian wingi. Yang ngaji. Kenapa ora? Mandan. Sing ngaji wong endi? Bumen. Wong endi? Bumen. Nerang napa? Jemeng. Apa? Jemeng. Ya iya. Iyalah. Wis kira jamang. Ya si rada nesu tapi yo ora ana wong salat nesu. Imam yang maghrib muni suratul ladina an'amta alaihim. Waril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ranana wong salat nesu. Ranana wong amin. Salat rukun. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nyong jeluk ngapura, nyong sing salah. Pada-pada. Salaman. Ya. Diambung. Mamam budut. Jamangan jadi rukun. Rukun karo bojo. Rukun karo mer. Rukun karo tang. Rukun karo bojo. Siji tambah siji jadi papat. Ketua anaknya seundulan lima. Seundulan patang tahun telu. Siji cononan, siji mbele molor. Siji panas, sing lanang turu baik. Nyong direwangi, pak. Kepriye? Nyong direwangi. Ngapa? Ngembai karo ngasai. Kok? Ajeng kok baik. Siki. Iya. Lah kowe nyong ngemban susun sapian merem ngliwet jangan aja terus bae. Ya. Iya bareng-bareng. Gue wis tak mbai. Matur nuwun. Ajeng wis tak kasai. Alhamdulillah kene wis mateng bakar madang. Ya madang warek nyong arep maket kerja mang sawah. Hati-hati aja langsung nyemplung. Kowe bocang kok didusi? Ya jadi didusi wong bocang mriyang kon didusi koyo mati. Kowe guyub rukun karo bojo gaweane dimek bareng. Ngene apa nggih? Iya, jadi kaprokaken wong wadon gaweane akeh pirang-pirang. Terus rukun karo bojo rukun karo mertua. Nyong ngomong kaya iki ora siji loro telu mandan akeh ana mantu rapate akur karo mertua. Ana apa ora kene? Kok akeh.
Oh berarti nggon aku kaya ketularan wong kene. Sing dadi mertua mbok nyanding manturung bener jedo omongan tanggane. Wong mantu bene setengah bulan diomongan kon tanggane. Ya Allah nyung de mantu sing siki saking mendedeke. Mantuku ngomong terus enak mau ni ora enak mau ni ya Allah. Apa kemen mbok ngidam perenjak apa ya? Rukun karo baca, rukun karo mertua, rukun karo tangga. Emot, oleh rukun karo tangga, gue ngadangi perkara telu sing ora bisa dewek. Perkara telu, yakin ora bisa dewek. Apa sih gue? Mayu mantu mati. Apa? Mayu mantu mati. Ora bisa dewek. Mayu apa nobong gawe umah munggah medun dewek. Mantu apa nobong mantu dewek kan? Mati apa nobong mati ngusap dewek kayak tembukur. Ya butuh tangga kabeh, gini apa nggih? Iya mulai sing api karo tangga sing main ya gue perukut sing main karo tangga kayak tawon tawon swada gede cilik tua enam pentil kaplak tawon swada urung tunggu nana tawon entup-entupan iya pora tapi kalah menungsa kadang-kadang ano tanggane ora akur berarti kalah karo iya tawon bisa nerukunan jadi sogrok ngan mau ngurip ngejaga kerukunan sekira awaknya dijiwit lara ya jangan nyiwit karo wong lari ke kondangan nyiwiti sing dikondangi apa diwaca kabeh masa Allah yakin iwaknya cilik banget yuk wong pacitannya uli ngerisi be tipis banget yakin uli ngerisi jenang tipis yang mangan telur tekerang kebara mangap wong wadon ke kondangan lambene kon mingkem angel. Wong lanang kan mingkem masalah lambene kesumpel udud. Oh, tawon nyontoni kerukunan sing metu sekang petenge tawon madu. Madu gede ditambah. Ya khruju min butuni gak sarabum muktalifun alwanuhu fihi sifaul linnas inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun sing metu sekang wetenge tawon kowe madu madu kowe dadi tambak wong urip nang ngarep alam dunya nggo jaga kerukunan omong sak omong nang di papan sing ana gunane lan sing ana aman. Contohnya tanggane mriyang jenengan tilik, ya sumeh, ya nyangking, ya gawa, ya donga. Masa Allah yuk, reka mriyang nyong bene krungu masa Allah yuk. Anu sing sabar, sing ake hisik bare karo selawatan. Anu nyong gawa gedang dipangan. Ya tilik, ya sumeh, ya nyangking, ya gawa, ya donga. Tilik wong mriyang lamben ora kena. Masa Allah, deneng ringa gering temen. Kari Bandung karo konit pingin tangga kok kenyari kan malah mati. Orang nambah ini malah mati ini. Tawone bubar ninggal bekas umah, umahe tawon kayak jenene kangsi utawa malam. Gue kena gue batik, zaman nyong cilik nini-nini batik dicampuri malam. Bagus. Tawone lunga umahe anak gunane. Artinya kayak gue, wong urip nang ngaring alam dunia mesti mati, bisa nek wis mati ninggal kebagusan, sing kebagusane dikenang karo wong sing esi pada iya, wong api karo tanggapi kan sugih loman, yakin matine akeh sing kelangan. Ya Allah yo. Barang pak amat mati aku kelangan banget yo, wong api kan banget. Aku utang bedhe wae malah mati ya Allah. Golet gantine burung nemu malah mati ya Allah. Nek wong bagus akhlake matine akeh sing nangisi, tapi nek wong akhlake elek mati akeh sing seneng. Alhamdulillah barang kae mati pitiku aman. Dadi urip agi gawe sejarah urip kapan mati sing diwaca? Api ke ajeng antek diwaca? Alek iya. Bon, hadirin sedaya mau tekan masjid minal masjid. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil sebab masjid-masjid sing nang dunia iki benjing nang akhirat menjadi penyelamat. Siapa wong besok nang akhirat kepengin selamat iki lho panggonane. Sebab besok nang akhirat serengengene lir pamane dunaken sekilan banget panase. Keringete gobyos, ana sing ngelangi keringete sedengkul, ana sing sewudel, ana sing secangkem, ana sing seguno, ana sing sengendang,
ana sing kelelep, tapi ahli masjid, ahli langgar, ahli musala, ahli jamaah nang akhirat ora kelelep sebab nunggang perahu sing dadi perahu masjide, musala, musolane. Sebab imame dadi nakodane, tukang adab dadi kenete, ahli jamaah nang tengah mandan arang nang pinggir, arang maning pinggir maning banget arang mentrep mentrep. Omong kau perahu nih bantar telu. Telu nyana pinggir. Ada bantar-bantar kan? semoga-moga jadi melebu meng tengah perahu kabeh. Amin Allahumma. Ibu neng gugah bapake kon sholat subuh berjamaah. Sholat subuh berjamaah pada karong ibadah sebengi. Sholat ngisa berjamaah pada karong ibadah separon bengi. Wong gugah wong turu sing aso sing kepenak aja ngaget bu. Diemek jempol sikile sing alon sing aso. Mature sing apik. Bapak, pak. Ya. Subuh kok. Aja ngopi pak. Ya. Subuh. Ya. Ngebayi alo pak. Dengkul, kari kejempol kari dengkule. Bapak, pak. Ya. Yeah. Subuh. Oh. Engkau terus masa lepas. Mendur maning, mendur maning. Pak. Ya. Yeah. Subuh. Imbuh. Mengkon subuhan aja imbuh. Iya, nyong mulang wong wadon gugah wong lanang lagi turu aja ngaget wong iki turu ngaget ning gugah. Bejangan tangi. Tangine ya setruk. Gentayangan sih. Salat nyong jenengan kabeh ngamal sing pertama kali diatur karo Allah. Nek salate bagus ngamaliane bagus, nek salate elek ngamaliane elek. Pak. Pak. Zaman rika ngarahi binen jenengan bisane demen weruh apane. Wajahnya cantik baca ditakun nih dek apa mas dek anu ngapa sih anu ngapa mas I love you yang beda menyangin ijabakan saya terima nikahnya terus halal turu bareng rika wong lanang ngarah sing wadon raine ayu bareng dadi bojone turu bareng halal sing payu nang rika raine tok apa ngisore ya payukam beh sholatnya kaya kui jadi wajahnya ngamal cara sholat bagus ngamaliannya sholat katut melu payukam beh minungko sholat jadi wajahnya ngamal bisane bagus sholatnya nilai tinggi berjamaah. Iya nek sholat dewek ganjarane kursi jamang apetulik sholat dewek krikil sid jamang krikil kecembul kedel delene ditul krikile katut melu payu dong esnanya menjadi krikil kecampur karo deleng delene ditul krikile melu payu dong esnanya menjadi krikil kecampur karo iya sing tahiyat terung pinter wong ana sing pinter ya payu. Anak sing ora khusus, bukan anak sing khusus ya payu. Contoh, tukang kayu kes gawe kusen, ini potolotnya cendek, ketriwal ilang. Niki potolot nang di bokek. Wong sinan sing nganggo ya cetak kenyong. Oh niki benang kene. Goleti. Wis tak golet durung ketemu. Sembayang wis luhur, kae wis adan. Mau salat kene ketemu. Ya, akhirnya mangkat duhuran makmum. Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim potlok Alhamdulillahirrabbilalamin langsung lempedan Rahmanirrahim olok nong kubluk wong sembayang bisa nemut potlok nang semlebet kubluk lewong nasi khusunya payu Allahumma. Nggih. Lah ada bebong salat jamaah, ada bebong salat jamaah, utamine pun nek wong lanang ya lengen dawa klambi putih, nek ora putih ya ijo aja nasing tulisane.
Terus kampanye sembahyang nang arep dhewek. Sing rekata nang mburi tungkul macani geger. Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, PKB. Alhamdulillah, PDI. Rahman, lanjutkan. Ya nganggo aturan. Sing rekasa maning wong wadon sembayang jambang akoran nang omah kas goreng ikan asin nang kewali wajan diar nang erok-erok urung dintas ditinggal sembayang bene takbir anak kucing. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Masa nanti dipangan. Alhamdulillah rabbil alamin. Bocah kurung mangan sih. Maliki yaumiddin. Masa nanti dipangan kabeh. Sembayang kur gendut karo kucing. Assalamualaikum, assalamualaikum. Langsung melayu mung dapur. Ya Allah, enteng kabeh. Sembayang kucing. Kalah menang jangan ngapayo, payo. Amin Allahumma. Iya. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana masjid minal masjid ila sidrotil muntaha Kanjeng Nabi Isra Mi'raj kal sowan langsung karo ngarsane Gusti Allah sekabaning dawuh ya sekabane dawuh lewat malaikat Jibril ya sampai wahyu lewat malaikat Jibril kecuali salat salat niku Kanjeng Nabi langsung ketemu karo Gusti Allah cok mengkono nek wong agi salat ki agi matur langsung rembugan karo Gusti. Iya wong jenenge matur rembugan karo Gusti Allah sing duwe tata sopan adi acara salat netepi syarat rukuning sol syarat rukuning salat kudu sud nek ora suci salate ora ngendikane Kanjeng Nabi ake-ake menungsa disiksa nang kuburan sebab cipretane nguyuh sebab linguyuh karo ngad iya linguyuh sing bener karo ndod ora lanang ora wad. Sekempong nasi ngomong apa anak bang wadon ngeju ngadek ya anak anurah kena ditakan karo melaku mili mengendi bang gantelane borang anak sing bener
sing bener pipisnya ya karo dodok. Mabik cemoknya juga karo dodok. Nek banyu setimba wong lanang, wong timba, ya wong lanang. Nek banyu setimba cemok, esi karo dodok, banyu setimba aja dikobok. Setimba dikobok ya rasa celup-celup. Celup-celup. Setimba najis kabeh guder tekan kudu banyak lebok kekon katro kelapet katro kemelun najis sholat ora sah gara-gara ceboke ora bener ngene apa ki sing bener misiki nek banyu kur pas-pasan esi karo dodok dikrucuk kesenduwer ora rapi leg ora pilek kang ora pilek. Lah wong lanang isor anak otot gede, uyuk sing urung metu kabeh dipirit didehe makan. uyuk sing nang gulu banyak metu kabeh. Ya ning sing uyuk enom lah sing tua bola-bali anyang-anyangen. Oh, jar kojong miki mis totok tak garuk kok malah mencurut. Sembayang kemetu yuweh. Nggih cewoke wong lanang. Lihat cewoke wong wadon diterangaken bareng nggih. Diterangaken? Iya. Tapi nyung ra ndek barange. Tapi insyaallah bisa dipaham. Insyaallah bisa dipaham. Senajan rong nyung ra ndek barange. Heeh. Jadi cembok ora bener salate gawa najis, salate ora sah. Jadi cembok ya dingertekaken. Ngaji apa yo cembok? Iki penting. Penting. Apa rupane barange wong wadon nek ndodok keton dikukumi barang jabak. Jadi barange wong wadon sing nek ndodok keton kowe melu dihukumi barang jabak. Artinya wajib dimasuk. Tak contohkan, men ora paham ya tak contohkan. Ki barange wong wadon nek kagiran ndodok kaya kiye. Nah, nek ndodok kaya kiye. Iye sing keton kiye. Niku dikukumi barang jabat. Artinya wajib dimasuk. Cebok kong ndol, cebok kong ngadek ya mingkem. Ya paham ya? Paham? Iya. Niku masalah sesuci, kunci. Wis to, sapa bae sing tau ngaji tekan kitab, Bu Sulam Topek, Bu Duror, Bu Ndubure Maning Takrib, Bu Ndubure Maning Kitab Mungin, bab kitab fikih, ngarep wis nerangaken rukun Islam, rukun iman, burine pasti menerangkan bab thaharah, nerangaken babe sesuci, tata carane wong ibadah. Jadi baleni maning nah, baleni jadi sholat gue miki nyong jenengan kabeh dawuhe Gusti Allah secara langsung dateng Kanjeng 50 waktu diringkes dadi 5 sing ganjaran 5 diganjar kaya sholat 50 waktu. Lah kenapa nyong jenengan kabeh dhewe utama sing kaya gue kok beda karo umat sadurunge Kanjeng Nabi? Umat sadurunge Kanjeng Nabi diwai umur panjang kesempatane ibadah lebih luas dan lebih leluasa. Umat Kanjeng Nabi umure diwai cendhek wong nabine ukur swidak. Telu umat ya ora ado mulut nilai ibadah ditikel-tikelaken. Ganjaran 5 dikaya ganjarane 50 ya. Mugi-mugi senantiasa di hidayah Gusti Allah enteng tandang ibadah kasembadan dongane gampang rezekine adoh bilaine soleh turunane berkah uripe selamat dunia akhirate amin Allahumma. Dan kang kula aturaken mangke sing caos donga Pak Kiai Mahbon
saking kawula lepatipun nyuwun pangapunten mboten saged matur ingkang sae, mboten saged matur ingkang alus. Masalah inggih sanes turunanipun bangsa alus nggih. Nggih. Mekaten wal abu minggu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangke sing caos donga Mbah Yai mawon. Sasono sehupan dua soro akan semanggakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina habibina syafi'ina wa dukhirina wa maulana muhammadin wa ala ali sayyidina muhammad tabaraka ta'ala wa ashabi rasulullah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yamagli jalal wajika wal azimi sultanik. Subhanaka la nuhdi thana'an alayka kama asnita ala nafsik. Falakal hamdu hadda tarda, walakal hamdu idha radita, walakal hamdu ba'anda rida. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bil awwalin, salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bil akhirin, salli ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin, hatta tarsal ardha wa man 'alayha wa anta khairul warithin. Allahumma ya Allah nastaghfiruka wa nasta'inuka adiyanana wa abdanana wa anfusana wa ahlana wa kulli shay'in a'dhaytana. Allahumma ij'alna iyyahum bi kanafika wa amanika wa jibarika wa ayyadika min kulli shaytan marid wa jabbarin anid wa dhi'anin wa dhibaghin wa min syarri kulli syarrin innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma hidna wa yahum bi taqwa wal istiqamah wa a'idhna wa yahum min mujibatin nadamah fil hal wal ma'al innaka sami'ud du'a. Wa sallallahumma bi jamalika wa jalalika bi fadli sayyidi waladi adnan sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rizqna kamalal mutaba'ah zahiran wa batinan bi rahmatika ya arhamar rahimin bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Misr al Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim.